Lho, Ton, tak tambah barang berharga. Apa ki? Yo iki to, Ton, satu-satunya sumber ekonomi kuwi. Lah terus engko piye nak nyetak boto? Alah gampang, tak kepelane kok. Lah lek yo malih rasa kotak Nedi. Lah botol apa kudu kotak to, Ton? Botol sing penting mateng. Ya wis kene. Nyoki 500. Tanda tangan sik. Itu Ini. Nah, saiki duit 500 kan wis mbok tampa to di kuwi jatuh tempo pada tanggal 5 bulan ngarep. Lah nak tanggal 5 kuwi kowe ra iso njikuk bekakas. Berarti bekakas kae sah menjadi hak milik koperasi genah. Oke, Ton. Matur suwun ya, aku wis mbok tulungi. Yo, Bos. Sok nek pondok gak janji mbok, barangnya dimulur ya. didum padakmu kuwi. Kuwi duit panas, duit kantor. Kok rumah samu didum warisan kok piye? Oh, gak itu ngomong-ngomong kok. Bos mana ya? Arep nyandi iki? Tapi ya bos. Ya bekakas iki digawa pisan piye to? Enggak lah, gila. Bos, ayo. Ya. Jolali plon tanggal 5 siling to. Siap, Bos.